Halo Lam. Hei, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halala, awan-awan ngene iki sampean lapor lur turu ta. Melu aku po ora undo-undo iki lho. Aku iki katene ngundo. Apa iki jeneng gambas? Gambas. Aku iki katene jangan bening, gambas arep bayem. Terus mepes tahu. Kapak-kapakne ya tetep tahu sing tetep nomor 1. Iki lho apa iki digandoli kok ngene iki? Lho, iki digandoli ngene iki, cek iki ne lurus e kenceng lho. Iki wingi critane ketangsang nang dhuwur kene. Dadi iso mbluwung kok ngene lho. Tak gandoli sithik-sithik ngene kenceng ngene. Wes jan temenan iki. Saiki ayo diunduh lho. Kok diunduke bayem nang pinggir kono kae lho. Iso kenceng ya? Iya. Nek masih pare ulo barang iku biyen nek aku lho ya nandur ngene iki. Suweneng tak gandoli ngene iki sik lurus-lurus kate kriting-kriting ngene. Lho iki barang gedhe lho. Sing gedhe nandi? Oh lah iki sih. Lho deloken gambase Bandung. Lho iki sing calon diundho iki. Tuh. Dawa to? Dawa iki kaya sing nandur. Cici ta loro ya, Men? Loro nek. Iki sita ya dunu pisan ya men, kok lak sak tuwek ya? Iya. Nah, iki lur lho, sing wis tak gandoli. Tuh. Kae lho, wake iki wae lur, lho ndak teng gruwan lho tak brongko sing ngene iki. Nek ra ngono ya ra umen aku dipangan lalat buah. Lho, iki meneh nggo gandeli meneh. Wis lur wae. Ngelek kemangi. Nah iki kemangi nih lur, lho. Lompongku deloken meneh tak ikokno lur, tak buntilno lompong. Nek lompong iki Mas, kena dige buntil godhonge. Enak. Ora pahit, ora gatel, enak. Mayan rodok akeh ya wisen. Heeh. Iki kemangi iki ya nek gak dipetingine ndak selak. Kembange maneman, lemune tetek. Iki lho apa ya ancene ya? Apa nih ta? Godhonge lho. Iya, iki gak gatel ya, Bu? Iki apa jenenge? Lampung kobis. Mm-hmm. Nah, tadi lampung kobis iki sak gagange, sak batange, sak godhonge iki enak ngono lho. Ndik iki kok ngene ya, Mas ya? Mangan lalang. Nah, wis ngene lur, tempuk-tempukno kebonane dhewe ae. Mari ngene karek gelek bayem nak pinggir kono. Jenenge enak ndek tanduran dhewe iki karek. Yo makso enak lho. Saiki kate gak enak ya apa? Sajane ngene iki mang tuku pole gatik tuku. Yo enak ta lah. Karek njoko karek brus beres. Tinggal masuk nang dapur keraton. Lho lur iki wis pindah saiki nang gone taman keraton lho. No kene yo no kemangine taman keraton iki. Soale iki gak mambu keleke. Yo, iki taman keraton kemangine lemu-lemu lho. Iki ya diundhoi. Lemune rek. Kok sing apik. Wis. Karek gelek bayem. Yo, deloken bayemku. Walah iki dirambati sembuan rek. Sampeyan gak bening alur. Lho, bening lur iki lho, nek gak bening ya iki botok-botok sembuan iki lho. Iki sembuane do lemu-lemu lur, iki wingi mari tak undhoi saiki wis semi maneh koyo ngene lho. Senenge ta lah. Lho, ngene iki mek merambat-merambat nang ngene bayem-bayem iki lho. Lho. Tanduranku iki lur, wake temenan. Suweneng aku lho entah lompong-lompong ono, bayem ono, kenikir ono, wis pokoke nek gawe janganan gigae pecel ngono wis jangkep ora katik lungo nandi-nandi. Wis. Ngene iki mbak aku sing tuwa-tuwa ngene iki tak bacoki lur. Lho, ngene iki dadine kok semi maneh, eno maneh. Lho, iki benahong-benahong rambat mrene. Iki salah jalur iki benahong iki. Anjane iki merambat iki nang sing iki kok uwet iki kok. Lho, nang lapo kon kok rene iki, Rek? Alah-alah. Kuwi kira ndek dalan opo piye? Ndelok Google Map, goblok kon iki. Jaman wis modern kok nangsak nrasak ra karuan. Oh, alah-alah. Kuwi kira ndelok Google opo kepiye kok ah. Iki lho dalanmu iki nang kene kok iyoan. Ah, wis kuwi iki. HP ra gablek opo piye to kowe iki? Kok iso iki lho. Nah, lak ngono kok ya ngono jalure kok diliwati. Ya untunge gak tak papres kon. Kok
Lho, gak ya iki barang. Lho, terus ngene iki kepiye gak iwu? Lho, gak iwu ngene iki, gak iwu. Wis tak bacok ae wis kon. Wis ngono. Dadine engko cekno semi maneh. Wis. Iki ngene anjen kudu dibacok ngene lho nek tuwek-tuwek iku lur. Ah, iki gak ngembang. Lho, ah ado-ado diparani cerak-cerak dibuaki. Wis men, samene mosok gak sedenge men nggih sore tok kok men. Yo, men ae wis. Wis lur, wis ki ayo bali nang dapur keraton. Iki lewat pekarangane istana dapur keraton yo. Wis lur, bayam kemangine wis tak pritili kabeh iki lho lho. Saiki karek ngonceki gambase. Sak wono memang sih Baki, Mas. Padahal dawa ya. Padahal dawa. Iya, tapi pancene dawa Mas iki bibite. Wis lur, wis mari kabeh ya. Saiki tak umbane dhisik jamure barang ya. Nah, iki wis mari tak umbahi kabeh lur. Lho, jamur-jamure barang iki mau tak umbahi. Saiki karek gawe bumbune botok ya. Pepes untuk botok ya. Nek botok iki ana klopone ya. Iki pepes, pepes tahu. Bumbune ya padha wae, brambang, bawang, lombok cilik, lombok gedhe, ketumbar, kemiri, laos, kunir, kencur, godhong jeruk. Wis ngono kuwi ae. Terus iki lombok ijone kok dirajang, lombok rawite wongkul kok dijegurke dicampur, tambahi kemangi, terus tomat ya. Saiki tak deploki dhisik bumbune. Iki tumbar, kemiri, laos iki weplok dadi siji kene. Wis. Saiki brambang bawange lebokke. Wis lur, bumbune iki wis lembut. Saiki tak entase, mari ngene digawe ndeplok tahu. Tahune ndeplok apa dulek ya, ndeplok ae ya. Wis lur, iki lho tangane semper wisan oleh ndeplok bumbu. Saiki karep ndeplok tahu. Beng kok dadene genine ya, Be? Ya, dadene. Oh, digenjangan. Sing anu wajan iki, dudu. Ora, anu kuali digenjangan bening, yo. Kuwi engko nek ra ono jangane ndak keserten. Iki lho, Pak Be takon ngewangi, Lur. Ben gelis le masak, lho. Iki banyune diwene pira cedhuk? Yo, sampean mulai mbok pirang cedhuk kono kono nek aku wis muni hop yo hop yo. Samene? Wis, hop. Heeh. Tutup ana mbek. Iku lho, Kong, apa? Cowek cilik iku lho. Heeh, sing ireng iku lho. Sontak, tahane sak buajek iki. Ono ya, ngawur ae iki mang udang California iki wis tak tekakno are. Lho. Rendene urang iki saking gedene lur, tak tugelane ngene iki lho lur lho. Engko cekno gak dipangan iki gak nyelontang-nyelontang sajake kok saru. Tahune lembut kok urange ungkul ngono lho. Dadine dirajangi ngene iki. Ana tumon banu wong bodhok kok urange dirajang. Men Pak B tegas. Kowe kok mangani tahune ae, Kong? Heeh. Wis iki bumbune tak duwe lur, lho, dadekno loro. Ora tek alus ora apa-apa ya iki ya, lho, dong jeruke sak mencicil-mencicil. Ben. Tangane selak tempal. Lah iya tangane wis dengkolene. Lho. Wis parudang. Wis karek dibumboni lur, lho. Kula uyah micin kok biasae ngono kae lho. Wis. Kembek tangan wae iki. Wis resik aku mari wesuk ya lur, lho, tak ulete ngene iki lho. Cek sedep mambu tangane ibu. Eh kok ibu, bunda.
tangane bunda nek mek-mek ngene iki sedep ya. Kemangine lur, suweger ta lah ya Allah. Wis saiki karek tak rajangane lombok ijo. Langsung dirajang nang kene ae lur. Kemang tak umbai kabeh lur ya. Otomatis dirajang pisan nang kene lur. Duh. Alah sajake seger iki engko Mas Angga. Bening iki. Sip dadar jagung. Dicampur ngene lur. Engko lomboke di nganu ae Mas, nek dibungkus dituki sitok-sitok ngunae ndak kok ndak ana sing dobel, ana sing gak uman. Nek ngene be, sampean dijamin iso tedhas iso mangan be. Wis rasa ngunyah langsung dimut dilek ngunae. Enak ya? Iya. Wis saiki karek ngramutin jamur lur. Lho, padha wae ya tak kei kemangi kok ya an lho iki. Arep kong ngene jamur kong. Jamur. Iya. Arep. Jamur enak kong. Nah, dibumboni dhisik padha koyo mau. Wis pokoke lur, lur aku njaluk nang sampean kabeh ya. Muga-muga ojo bosen. Ya jadi muga-muga pokoknya wis tak pastikan ojo bosen ngono kae lho ya lur ya. Iki rada maksa Dedek. Temen wis pokoknya ojo bosen-bosen ndelok videone Banung. Mbok wis mbok video sing apa sing disajikno pokoknya sing penting iki Banung tetep berkarya kanggo sampean kabeh ya kanggo aku barang. Ngono lho rek ya. Pokoke ojo mblenger ojo bosen ya lur. Temen iki Banung iki seweneng seru wis dulur akeh. Pengalaman-pengalaman iki yo tambah teko jenengan kabeh. Lah ya apa sing semula ra ngerti engko njuk dadi ngerti. Ngono lur. Iki ora patek pedes, Kong. Enak. Wis lur saiki jamure dilebokke lho. Iki mang jamure iki tak apa? Tak umbah, tak peres apuh lho. Karo ayame. Iki ayame sapa, Men? Sing duwe ayam lur. Ayamku jare ning ngono lur. Tuh, iki jamur be ayam. Magrib to lur. Magrib ku piye asar gopo lak buka. Wis iki lur tak buntelane ya, lho. Wah, godhonge sip iki. Ayam jamur. Heeh. Jamur. Ayam jamur. Lho, rasane wis kaya ayam. Ngene wis dikeki lombok sitok ngene iki. Buntel ngene iki lho, wis gak kesuwen kok yo ah. Wis lur, jamur mbek ayame wis mari. Saiki tahane iki lho. Enak ta ora urang ya? Cepet tepi iki, Mas. Ngene iki ora harus urang lur, masih mukai teri ya oleh. Sae, iki Mas saking ae udang California iku wis kadung dikirim. Nek ora ngono ya ora tak kei udang California. Wah, wis umep lur. Umep be. Iya. Sampai lali lur urung tak ketoki, mosok kate ndroler-ndroler ngene ah. Lebokne be. Wis saiki karek bayame tak leboke lur. Lho, wis umup iki. Mublah-mublah wis anoke. Oh,
bayamnya pakai seru. Oh, ya seger iki. Ndone sebelah. Iya nang ngene, tandurane dhewe iku. Ya iki ra ono samput-ampute kok iso wake wong iki mewah juku iso amet kok. Iki samet iki wis sak wali, Lur. Sing gurung dijuku iku wake. Mateng, Kong. Sik kono, Kong. Alhamdulillah, jangane wis mateng, Lur, nyecel ayem. Fotoe engko dhisik. Iki sing anu ki tau gane dhisik wae, Mas. Heeh. Iki sing jamur iki. Wis. Hah, wis mari lur, iki wis mari. Janganku wis mateng, saiki karek ngramut bumbune dadar jagung ya. Walah, sampe gobios aku. Iki bumbune jagung lur, banung ki nggae brambang bawang, kemiri, ketumbar, kencur, laos, godhong jeruk, lombok cilik ya. Wis ngene nah diulek. Wis lur, alhamdulillah wis mateng. Saiki ayo dintas. Karek goreng dadar gulung. Wis, dadar gulung, dadar jagung. Dadar jagung. Dadar gulung. Iki efek luwe bisa. Wis kandhani kok sembarang kok efek luwe ku dadi ngelantur. Sing bujel bujel. Sing bujel-bujel ngene iki nganu Mas, tahu. Tahu. Heeh. Oh. Nek sing jamur dawa. Sing jamur dawa, sing ora tak ketoki. Duh, guling diculno ya. Eh, step terakhir, saiki karek goreng dadar jagung. Tuh. Ngeras-ngerus iki, Men. Mbek digawe lawu. Ki takjil mbek lawu. Wes lur, wis mari iki ya tak tutuk nelekku goreng dadar jagung. Kok lanjut buka ya, Lur ya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Selamat berbuka puasa ya Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nyo Mas Bam, Aikum. Alhamdulillah. Nyo Mbak Vela. Lur, batal dhisik Lur gawe jus. Kene Mbak Eri sini tak dikit aku. Aku enggak usah banyak-banyak. Aku nanti ambilkin air putih aja. Seger pol. Ala Lur, seger Lur. Pokoke nek kate poso iku ngombene iku wis langsung selem. Wis saiki ayo langsung madenge ya Mas Black ya. Sayure Lur, seger Lur. Iki kira ana sing tuku iki Lur, sayur iki Lur. Apik kabeh, Pak. Apik kabeh rek, TW dari Pak BTW. Aku sing jamur apa sing tahu. Ya, tahu tahu ae. Ada yang jamur, ada yang tahu. Iya lho. Sing dibakar apa? Varian lho. Ya sing gelem bakaran ya gak apa-apa, kan ono sing tak bakar. Tetep tahu ambek. Tetep tahu ana jamur mosok kate dadi wak daging. Kira sing ayam ngono. Yo gak, oh gak. Tetep. Soale mang krungu-krungu lho. Panas adem. Iki ayam iso apa, Kang Min? Tak kate tak nganu, tak brengkes. Sing adem apa panas? Adem, sing adem. Iki ada tutu ta, Pam? Iya, no. Oh, nek gak ate. Ada tutu, gak seger. Yo. Nah, itu sayur apa? Iki jamur ambek pitik, Lur. Seneng rek, rek. Tuh, masalah. Oh, iya, rek. Harus iku. Kepala suku, Lur. Sing tahu. Iki sing tahu. Iku tahu tok. Yo, ngawur ana udang California e. Mantap rek dadar jagunge sampai sayur benenge sawoger banget. Terus brengkesane Banung, ya Allah.
enak ya. Kalau kolaborasi ayam ambek jamur iki lho, Lur. Menggugah selera, guys. Piye Mas, Bro? Mantep, Bu. Mantep. Kayak dadar jagunge, Lur. Terus iki, oh, lengkesane. Monggo, Lur. Alhamdulillah Lur, wis entek Lur. Alhamdulillah, alhamdulillah alamin. Ya Allah seger Gusti. Warak akhire. Biasanya rame. Ora popo kung, ora popo. Santai wae. Enten kancane kok, Pak. Karo Mas Black. Padha priyayine. Sekate dhisiki. Finish e kari. Ora popo. 35 kunyahan. Ya wis ngono ki Pak ya Lur ya, wis seperti biasa. Selamat menunaikan ibadah puasa ya Lur ya. Iki banung tak nyuwun pamit dhisik. Donga dina kawe, tak dongano dulurku nang ndi nggone, mugi-mugi sedaya kepalingan seger kuwarasan lan doplaine bareng karo segini. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.